Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لي ولوالدي لأصحاب حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم حضرة آبائه mahadihi wa dzurriyyati wa ikhwani minan nabiyyin wal mursalin alikulana ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin la yaumiddin bil arwahi himadil arba'atil mujahidin ashabil madahibil arba'ah muqallidin fi dunya syaitan salihin wa sufi hadal mahuna syarikil ardil magharibiha bahriha wa bilanil hadrati syekh qutbi rabbani syekh abdul qadir jalani حضرة الشيخ بالحسن الشاذلي حضرة الشيخ بدر الناشب حضرة الشيخ زيد البستامي حضرة الشيخ مد المدوي حضرة الشيخ ابن السكندري حضرة الشيخ الحبيب عبد الله بن علوي الحداد الفقيه المقدم حضرة أبو حميد بن غزال معروف القرية بالقاسم حضرة علي التسع والي الصنع bahya Khalil Manggalan Jawazal Jamur satu Yadul Karim ya marzuki dahlan bahya makhluk salih dil marzuki maksum jadi ya Mansur ya Imam Yahya Makhruf Jama Syalil Boyo Al-Hadradi Hadradi Syekh Basim Asyari Mama Basbul Hasil Sundri Hadradi Habib Abu Bakar Asakah Munazai Habib Saleh Tanggul Habib Anis Salam Hasan Muhammad bin Al-Aligi Umayla Hadradi Habib Hashim Habib Muhammad bin Dahir Ba'abud Habib Ahmad Al-Mudar Habib Mundir bin Wanusawal Hadradi Mbah Radin Abdul Fattah Bahya Khabir Sirat Ya Luqman Habib Masyur Halil Hadrati Mbah Basyaruddin Mbah Dimyatu Sunan Kuning Pangeran Benar Yaman Hasan Langir. Ya Allah ya Mustaqim ya Abdul Jal Mustaqim ya Asyurullah Syafid Darun Sulman Pembaila Hadrati ya Muhammad Besari Gagasan Besari ya Hamid Pasuruyan ya Hamid Pasuran Mal Hadrati Syekh Abu Samsudin Batwaman Hadrati Mbah ya Jazuli ya Ghazali Hadrati Asrari Salhaki Hadrati ya Ihsan Jambas Enawi Sulihim wa fuduhim wa azwajin duriyati man intasumba ilaihim Andallah alina min barakatihim wa karamatin sya'al hadrati jami' abaina wa abay abaina khalatina min amadina ammadin baldah minal muslimat wal mu'minat husan laruh Sulihim afuduhim azwajin duriyati man intasumba Allahumma gfir lahum warhamhum ma'afihim wa fil hadrati jamiman ta'allam al-hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah alhamdulillah rabbil alamin ar-rahmanir rahim jamil mu'allifil kutub allati ta'alana husan al-habib Abdullah bin al-Haddad usuli wa furih anna Allah ta'ala syamirah al-maghfirah fil jannah min al-hadri syaihina masyayina adallah alaina min barakatihi makarraman sya'ulillah lahumul fatihah alhamdulillah rabbil alamin ar-rahmanir rahim Bismillahirrahmanirrahim. Wa man qa'ata ala taharah fi khalwatin mustaqbilal qiblah sakinal atraf mutriqal ra'si
thumma dzakarallah biqalbin hadir ra'a fi qalbih lidzikri atharon dhahiran. Waman utawi sabane wong iku qa'ada lungguh sapa man ala taharatin ing atase tingkah suci fi khalwatin ing dalem persepen mustaqbilal kiblati halim madhep kiblat sakinal atrafi tur anteng pira-pira anggotane mutriqa ra'si kang dingkluake sirahe mutriqa ra'si kang dingkluake sirahe summa dzakara nuli zikir sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati hadirin kang hadir ro'a mongko ningali sapa man fi qalbi ing dalem atine man lidzikri krana arai zikir ningali atharon ing labet dampak pengaruh zahiron kang pertelo fa indama mongko lamun langgeng sapa man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono zikir asyraqat mongko dadi mencorong alaihi ing atase man apa anwarul qurbi pira-pira nure parek maring Allah pira-pira cahayane parek maring Allah nure parek maring Allah wan kasyafat lan dadi kabuka lahu keduwe man apa asrarul ghaibi pira-pira rahasiane perkara gaib pira-pira samare rahasiane perkara gaib wa afdalu dzikri utawi luweh utamane zikir iku ma zikir kana kang ana apa ma iku bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan wa dzikrul qalbi utawi kang aran zikir qalb utawi kang aran zikir ati iku ayyakuna yen tono iku hadiron hadir fihi ing dalem qalb apa sing hadir makna zikri maknane zikir alladzi yajri kang lumaku apa zikir ala lisani ing atase lisan contone katakdisi kaya nucekake Allah wa tauhidilan ngesake Allah inda tasbihi ing dalem nalikane maca tasbih wa tahlili lan maca tahlil wa afdalu utawi wal afdalu utawi kang luweh utama lidzakiri keduwe wong kang zikir alladzi yajri kang lumaku apa zikir ala lisani ngatasé lisan bidzikri kelawan zikir wal qiraah iku al aslahu kang luweh maslahat luweh bagus minhuma saking asrar wal jahar liqalbihi keduwe atine dzakir wa dzikru tawi dzikir huwa ya dzikir iku al-wirdu wirid ad-daimu kang langgeng al-mustamirru kang terus menerus fajtahid mongko nemen-nemenono sira
alla yazala yentora leren-leren apa lisanuka yentora gingsir-gingsir ora leren-leren apa lisanuka lisan sira iku ratban teles minhu saking zikir fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah illa fi waqti wirdin angin ing dalem waktune wiridan angin ing dalem waktune wiridan layum kinu kang ora mungkin apa aljam'u ngumpulake bainahu ing dalem antarane wirid apa bainahu ing dalem antarane wirid wa bainadz dzikri lan antarane zikir contone kal qiraati kaya maca Quran wa tafakkuri lan angen-angen wa takunu lan ana sapa sira fi hadhil ibadat ing dalem iki ibadah wa ghairi halan liyane hadhil ibadat minal kurubati saking pira-pira ibadah ngeparek iku dzakiron wong kang zikir lillahi maring Gusti Allah taala bil makna kelawan makna arti al-ami kang sumrambah wala taktasir lan ojo ngringkes sira ala nau ing ngatasi warna wahidin kang siji minadz zikri saking zikir balyam bagi balik sayukjo apa ayyakuna yen tono iku laka keduwe sira apa min kulli nau'i wirdin saking saben-saben wernane wirid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, sholatu wassalamu ala syarafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman qa'ada ala taharatin, barang siapa yang duduk dalam keadaan suci, baik tubuh maupun pakaian, dalam keadaan suci duweni wudu tur awake resik, suci tubuh pakaian, kemudian fi khalwatin dia berada duduk di tempat yang sepi, mustaqbilal qiblati sambil menghadap kiblat, sakinal atraf anggota tubuhnya tenang, anteng, mutriqar ra'si sambil menundukkan kepala, dingkluk, summa dzakarallah lalu dia memulai zikir kepada Allah biqalbin hadir dengan hati yang khusyuk, hati sing khudur, maka ro'a fi qalbi lidzikri asaron dhahiran, maka niscaya dia akan menemukan dampak pengaruh yang nyata disebabkan zikir di dalam hatinya. Terus niki nerangne tentang
tata cara zikir supaya zikir niku enten pengaruh sing gedhe ning jero ati. Supaya zikir sing kita lampahi nggadahi pengaruh sing gedhe sing nyata wonten manah kita. Bagaimana adab tata cara berzikir? Pertama, dalam keadaan suci. Jadi suci pakaian, suci tubuhnya, dalam keadaan punya wudu. Senajan wong zikir kuwi cara kelambine najis ya ora apa-apa. Senajan zikir kuwi pomo ra duwe wudu ya ora apa-apa, tetapi dalam rangka memperoleh dampak pengaruh yang besar dari zikir kalau wau di dalam hati, hendaknya dalam keadaan suci. Niki lho. Dalam keadaan suci. Mula wong zikir niku dalam keadaan punya wudu kalih mboten itu akan berbeda sirinya. Zikir ra duwe wudu ya ora apa-apa, ya iso zikir, tetapi keberkahannya akan berkurang. Orang yang punya wudu ketika berzikir, pengaruhnya, manfaat dari zikir keberkahannya akan semakin banyak. Mila dalam keadaan punya wudu. Padha karo ngaji ngeten niki. Kita ngaji kuliah subuh niku umpama ra duwe wudu ya ora apa-apa. Selama yang kita pegang bukan Al-Qur'an. Ndak apa-apa, tetapi keberkahannya yang berkurang. Podo-podo kuliah subuhi sak jam, yang satu dalam keadaan punya wudu, sing siji mboten akan beda. Barokai manfaat dari ilmu, keberkahan ilmu yang masuk ke dalam diri seseorang itu akan berbeda. Inilah napa niku unsur batin yang terkadang tiang niku mboten menyadari. Jadi cara makane rata-rata kenapa toh orang-orang yang sekolah di umum niku kok kadang semakin pinter, kadang semakin dugal. Ya mungkin karena keberkahan ilmunya yang kurang. Bukan kok semakin bodoh, tetapi barokah ilmunya yang berkurang. Nah, kenapa berkurang? Mungkin ketika masuk kelas tidak tahu wudu. Tidak tahu wudu. Coba kalau dibiasakan. Ketika sekolah senajan matematika, senajan bahasa Indonesia, tapi dalam keadaan punya wudu, barokah iki lho. Ini kadang sing boten dipun sadari. Dek terus alasan, loh kan yo ora apa-apa, ora dosa. Loh, nah ini. Ora masalah dosa. Zikir itu saja ndak punya wudu yo ora apa-apa kok, ora dosa. Panggah oleh ganjaran, cuman barokahnya yang berkurang. Ngeten. Niki urusan barokah. Ziarah kubur niku ndak duwe wudu ya ora dosa. Ndak dosa, Pak. Ziarah kubur batal wudune nggih mboten dosa. Ndak duwe wudu ya ndak dosa. Arep mlebu kuburan pret ngono, ngentut. Bar ngono terus nih, ya ora dosa. Sing penting ra ndemek Quran. Tetapi barokahnya, kejernihan hati yang didapat akan berbeda. Niki urusane wis mriko,
urusan barokah. Lah sing repot barokah kira ketok. Lah wong sing ora percaya barokah ya wis biyen sing penting ra apa-apa ngono. Mula kadang ngaji barang ya ora duwe wudu. Zikir ya ora duwe wudu. Kur alasane apa ora dosa ya. Nah. Ya ora dosa. Iku ora ngomongne dosa mboten nih barokah. Makanya lari-lari pondok niku biasanya kenapa di masyarakat kok ilmune rata-rata barokah sebab sudah dilatih. Ketika ngaji ya jurumiyah ya dalam keadaan wudu, senajan ora dosa ora wudu, tapi dalam rangka ingin mendapatkan keberkahan ilmu. Belajar fikih dalam keadaan wudu. Wudu batal, wudu malih. Senajan ora wudu ora apa-apa. Lah ini loh, akhirnya ilmu yang masuk barokah. Nah, urusan zikir yang ngoten, mungkin kita niku zikir ya sering cuman kok ndak menemukan dampak di dalam hati kita, ketenangan hati sak pinunggalane kok dereng. Jangan-jangan cara berzikir kita belum memenuhi adab yang baik. Lah terus adabe supaya zikir kita niku punya pengaruh sing gede dalam ati kita napa? Kata Imam Haddad, pertama nek arep zikir dalam keadaan punya wudu. Wudu dhisik. Arep yasinan wudu dhisik. Arep tahlilan wudu dhisik. Arep istighosah wudu dhisik, arep hadir di majelis sholawat wudu dhisik. Ya termasuk arep ngaji ngeten iki wudu dhisik. Ngono. Kuwi lek batal. Lek batal wudu. Tapi lek sadurunge ra wudu kok batal ya ora enek. Ora duwe wudu kok batal. Batal kuwi lek sadurunge wudu. Wudu terus batal. Lah lek sadurunge ra wudu ya ora enak istilah batal. Ya urung wudu kuwi. Ya dalam keadaan suci wudu. Kemudian usahakan ketika zikir pakaian kita pakaian sing suci. Senajan cara pakaiane gubrat najis apa ora oleh, tapi keberkahan beda. Apa ya lek bahasane wong Jawa yonine lho beda ngono lho. Apa yoni apa? Ya wis ngono kuwi. Ya wis ngono. Padha-padha anu kan yonine lho, yoni wis penake lek basa Arabe barokah. Wis barokah beda. Ngoten lho. Pertama suci niki. Wudu dalam keadaan suci pakaian tempat sak pinunggalane. Terus sing nomor kali usahakno zikir fi khalwah di tempat yang sepi. Kapan khalwat? Ya misale di tengah malam. Di tengah malam, itu kan sepi toh, Pak. Masih yo banyak orang tapi sepi krana apa? Liyane mesti padha turu. Tangi dhewe neng jeding pipis sak pinunggalane ya wudu apa langsung turune wudu kemudian mungkin sholat terus zikir bar ngono turune ndak apa-apa. Terus khalwah di tempat yang sepi niki prioritas. Kadang wong niku nek zikir di tempat yang sepi, terkadang karo merenung, meresapi, merenungkan. Ya Allah. Kadang iso mikir ngono mengke wong karo zikir niku, Pak. Ya Allah. Iki rambutku kok wis padha putih. Ya Allah. Untu kula kok wis ompong. Ya Allah, asam urat kula kok wis kumat. Ngono. Akhire kelingan kanca-kancane, ya Allah,
kanca-kancaku sebayaku kok wis bodo. Ngono, akhirnya mangke juga napa niku niki perenungan niki manfaatnya gede banget niki. Terus engko terlek ku nyusul kapan. Nah, terus kira-kira bekalku cukup apa ora. Akhirnya mikirnya ke sana. Akhirnya mangke berangkat dari situ ketika zikir lek wis mikir ngoten dadi nggih sangu akhirat niki tenanan. Lah, orang bisa merenung tafakur ngoten niku biasane di tempat sing sepi. Lek ning tempat rame ora lek iso. Angel. Zikir ning mall, halah. Lekas arep teko kono eroh barang kok apik men ya kaya. Mula manfaate zikrul qalb napa zikril fil khalwat. Adabe sing paling utama setelah wudu suci fi khalwatin di tempat yang sepi. Tempat yang sepi. Kemudian mustaqbilal qiblat. Nalikane zikir madhep kiblat. Ngono, madhep kiblat. Aja madhep ngidul. Madhep ngidul pantai selatan. Madhep kiblat, zikir madhep kiblat. Kula kadang nih kalau Pak, enek tradisi sing zikir karo mubeng, tahlil mubeng ya ora apa-apa jane. Cuma apike lek wis wayah, lek sik teko nglumpuk ra apa-apa mubeng mangke nek empun ajeng mulai monggo sedaya madhep kiblat. Ana apik niku. Zikir lho utama iki. Ini adab kok. Lek wis arep mulai, arep yasinan mulai monggo Bapak sedaya kita milai zikir menika sedaya madhep kiblat nggih. Nggih. Wis ana. Akhire madhep kiblat. Terus adabe malih napa sakinal atraf. Awake kudu tenang. Aja pecicilan. Ora oleh pecicilan. Zikir kok pecicilan. Lah terus lek zikir karo napa niku gedek-gedek piye? Lah ukuran gedek iki mergo nikmat tok Kaya wong ngombe kopi niku lho. Bah, enak. Ngono. Kan ini gedek iku aja kok gawe-gawe ngono lho karepe. Tapi lek mergo saking nikmati terus gedek ya ben. Ning aja kok gawe-gawe. Ngono karepe. Lha rumiyin, Pak. Awal mulane niku enek kisah. Ada seorang waliyun min auliyaillah lek zikir karo gedek ngeten. Ternyata sirine beliau itu mirsani mampu kasef ndelok iso roh malaikat melu zikir ngeten. Jadi akhirnya terasa ngene. Tanpa terasa. Jadi ngeten iki gedek ngeten iki ora kok digawe-gawe. Mergo saking nikmati tenan. Padha karo wong jenengan lek bapak-bapak ngombe kopi lek enak lho. Beh. Masyaallah. Ngene. Lha iki ora digawe-gawe. Lah lek ngombe jamu apa enek pahit gayane gedek. Enak. Wong pahit to. Ngono ya. Dadi artine ndas pundi? Lek enek wong dikir terus gedek ya tokno ae, mungkin dia merasakan nikmat sing ngono kuwi. Ning awake dhewe ora usah gaya gedek. Ngono lho. Ya lek usahane ya napa niku sakinal atraf. Nek napa niku tapi lek kadang goyang ngene iki mergo lek mau weneng kaya robot ngene kok wesel ya ora apa-apa. Lah apa-apa ngoten. Dadi ning aja gaya ngono maksud iki ya. Ning lek enek sing ngono ya aja kok salah nih, mungkin dia ngrasake nikmat sing kita ndak tahu. Ngono lho. Wis. Dadi wong dzikir niku adabe di antarane malih sakinal atraf. Usahakan anggota tubuh kita niki dalam keadaan tenang, anteng. Nggih. Terus sampai dzikir kok tolah-toleh. Kayak berkati apa ya? Takire kok cilik. Oh dzikir karo ngabsen. Absen wong iki sing teko sapa ae ya. Aja biyen teko sapa ae tokno ae. Sing penting zikir madhep mantep sakinal atraf.
anggota tubuhipun meneng. Nah, nggih, pun. Lajeng bar ngono napa? Suci madhep kiblat di tempat sepi, anggota tubuh meneng, bar ngono ndingkluk. Ndingkluk. Eten. Ndingkluk. Nah, tapi ngati-ngati lho niki. Lek wis ngomong ndingkluk niki iso krana adab, iso mergo ngantuk. Lah iki. Lah lek ngantuk bablas iki. Lho, kae kok ndingkluk kok bangga ndingkluk. Khusuk men ta wong kuwi. Bakno tianu, lho, bakno keturon. Mutrika roksi iki ya kudu anu niki. Mula wong dzikir niku ndingkluke ben ora keturon, apik sangu kopi. Mula kawit biyen, Pak. Kopi kuwi remenane para wali. Makanya sampai enek dawuh man mata wa fi batni asarun minal qahwa, sapa wonge sedo ning wetenge kok enek bekas kopi, insyaallah ning alam kubur ora ditakoni malaikat. Ngono kok. Kitab Tadhkiratun Nas lho, niku enek teng kitab jenenge Tadhkiratun Nas. Loh, ternyata alasannya nyapa? Sebab biyen kopi niku identik wong soleh. Kopi niku batur leke, batur meleke wong-wong sing ahli zikir. Lah cuma lek sakniki repot. Lho sakniki wong keplek ya gawe kopi lho. Nggih. Saiki ya fihi tafsilun ngono. Fihi tafsilun. Lek mbiyen ngono teng kitab Tadhkiratun Nas. Mula sampe enek lho Fatihah wong ngombe kopi enek. Kitab kula gadah kitabe Tadhkiratun Nas. Al-Fatihah ngono dadi enek Al-Fatihah lho enek. Li syaribil qahwah ngono enek. Dadi wong sing ngombe kopi lan wong-wong sing biasa ngombe kopi lan sing lho ngono kuwi enek. Fatihah sebab napa? Karena dulu kopi niku pancen identik kalih tiang soleh, ngoten. Tiang soleh mbiyen. Saiki ya fihi tafsilun, delok-delok. Jadi lek ngono saiki iki kopi iki berarti ora identik wong soleh, nggih mboten. Nggih delok-delok niki wau to, kopi nggih apa? Lek kopi tetep nggih sangu zikir, biasane ahli-ahli tarekah nek melek dalu karo sangu kopi. Lho sae niku. Sae ahli tirakat dalu, deresan, pemenang lek usum Ramadan gitu, melek bengi, akhirnya kopi, lho sae niku. Sae, ngoten. Pokok iku wasail, lil wasail hukmul maqasid. Jadi bagaimana hukumnya kopi? Nek kopi tinggi sangu zikir yo melu hukumnya zikir. Tapi nek kopi nggih sangu keplek yo hukumnya keplek. Nggih, lil wasail hukmul maqasid jenenge. Jadi perantara itu dihukumi seperti seperti tujuan. Ngoten. Wis. Tujuane napa karek ngoten. Nggih, cuman niki wau. Dadi lek cara kula lek sing ahli zikir ya tuku kopi nggih, ahli zikir dalu. Soale anjurane ketika zikir niku mutrika roksi ndingkluk sirahipun. Nggih khawatir lek ra dikopeni keturon ngono lho. Bablas mutrika roksi ndingkluk. Jadi suci badan, suci pakaian, wudu, kemudian di tempat sepi, kemudian menghadap kiblat, anggota tubuhipun tenang, mutrika roksi, lajeng ndingkluk, menundukkan kepala, bar ngono memulai zikir. Tsumma dzakarallah. Lalu setelah posisi demikian baru berzikir kepada Allah biqalbin hadir, dengan hati yang khusyuk. Dengan hati yang khusyuk. Maka menawi kita sedaya iso zikir dengan adab yang seperti ini, dos pundi? Ra'a fi qalbih li dzikri atharon dhahiran. Pasti dia akan melihat di dalam hatinya
ada dampak yang besar sekali. Pengaruh dari zikir menika. Mana ya? Jadi dampak dari zikir itu akan besar sekali, kelihatan, nampak sekali di dalam hatinya. Tapi adab-adab niki wau. Mula wingi didhawuhaken wa ayyajida fi nafsih minal halawah. Ngoten. Napa niku wingi disebutaken napa menika walidzikri samaratun nataij yajidu man wadhafa wa madoba alaihi biwasfil adab wal khudur. Jadi wong sing iso menemukan merasakan pengaruh utawi dampak ingkang ageng saking zikir menika adalah orang yang istiqomah, di samping niku orang yang memakai adab dan khudur. Niki mangke lek iso kaya ngeten niki nggih, iki carane. Kalih para wali-wali pun diwarai carane ngene lho. Carane zikir supaya zikir kita kuwi nek pengaruh sing gedhe ning jero ati kita. Carane ngene lho. Ngono lho. Nek arep zikir wudu, gawe kelambi sing suci. Bar ngono golek nggon sing sepi. Bar ngono madhep kiblat, anteng awake. Terus dingklukno sirahe, kepalanya dingkluk. Baru setelah itu mulai zikir. Maka nanti akan nampak ra'a fi qalbih lidzikri asaron dohiron. Maka akan nampak pengaruh yang besar yang nyata di dalam hati disebabkan zikir kala wau. Fa in dama ala dzalik, lek kita saged zikir dengan kaifiyah, dengan cara kados ngeten menika, maka suwi-suwi dos pundi asyraqat alaihi anwarul kurbi, maka saka atine kita akan mencorong cahaya-cahaya kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang malih kasef, malih kebuka perkara sing gaib. Ngoten niki. Iki berangkate saka kene niki. Nggih. Lah makane kabeh-kabeh niku enek adabe. Enek adabe, tata kramane. Wong niku nek iso menggunakan adab menika, meskipun terkadang ndak patek suwi zikire, Pak, pengaruhnya akan lebih besar daripada wong sing zikire jarene wis suwi tapi ndak menggunakan adab. Itu begitu. Ya syukur-syukur gawe adab terus suwi. Iya. Mula para wali-wali ngoten niku. Niki pancen ilmune wali kok. Makanya Imam Haddad itu Imam Haddad, Pak, sing ngarang kitab Risalatul Muawanah, sing nyusun Rotib Haddad, ngarang kitab Nasoihud Diniyah sak pinunggalane, kitab yang kita pelajari. Beliau diyakini menjadi wali kutub selama 40 tahun. 40 tahun Imam Haddad niku dadi wali kutub. Wali kutub niku saalam donya mung sitok. Cara zamane Syekh Abdul Qadir, wali kutub Syekh Abdul Qadir. Zaman Imam Haddad akhir niki wali kutubnya beliau selama 40 tahun. Niki wonten terjemahanipun tentang Imam Haddad, beliau diangkat wali kutub paling dangu nggih menika 40 tahun. Beliau Imam Haddad niki usia 4 tahun pun wuta, Pak. Boten saged mirsani 4 tahun. Beliau wuta. Tapi subhanallah akhirnya Allah Subhanahu wa taala menggantikan peninggal dohir sing ora iso mirsani dengan basiroh, peninggal atine. Sehingga meskipun dalam keadaan boten saged mirsani, Imam Haddad niku mempengaji. Beliau niku ketika belajar nggih. Ketika dahulu niku sholat tahajud sampai 200 rakaat di masjid-masjid yang berbeda. Koyok ngono kuwi lho, tirakate beliau. Makanya beliau itu ngarang kitab sing luar biasa. Dan termasuk salah satu di antara dawuh Hadratus Syekh Mbah Yai Maimun Zubair.
Jadi akhir zaman itu kita butuh ilmu batin dan ilmu dohir. Ilmu batin itu adalah ilmu sing kathah-kathah ilmu batin iku sing nggawa sinten wong alim saka keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ilmu dohir niku sing kathah-kathah sing beto wong alim tapi sanes saking dzurriyyah Nabi. Mula Mbah Yai Maimun Zubair rumiyin ketika beliau sugeng, beliau selalu melazimi ngaji kitab Risalatul Muawanah. Iki sebagai perwakilan ilmu batin. Di samping niku beliau juga mengaji ilmu dohir. Jadi akhir zaman niku akhir zaman di mana kathah sangat fitnah-fitnah. Di saat merebaknya gemerlapi dunya, fitnatud dunya, niku orang sangat butuh kepada ilmu batin. Dan di antara kitab andalan Mbah Yai Maimun Zubair Al-Maghfurlah Mbah Yai Maimun adalah kitab Risalatul Muawanah. Niki adalah cerminan ilmu batin. Di samping niku ya ngaji ilmu dohir, Pak. Ilmu dohir itu juga ngaji, beliau ngaji. Tapi nek ilmu batin kathah-kathahipun sing beto sinten wong alim sing jalure dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya alhamdulillah masih kita ndak ketemu Imam Haddad ning kita maos kitab-kitab Imam Haddad niki nek cara teng kitab napa niku dalam kitab Al-Wusul fil Auliya niku didhawuhaken nek kita niku nggih kon golek tiang soleh untuk suhbah. Lek ra nemok nih bagaimana? Lazimilah kitab-kitabnya. Kita maca kitab Imam Haddad ini padha karo awake dhewe golek sambungan kepada beliau. Cara kabel ngono nggih. Awake dhewe iki nyambung nih kabel kita datang beliau. Maka bagaimana? Insya Allah keberkahan yang ada pada Imam Haddad ini juga akan mengalir kepada kita. Allahumma. Masih awake dhewe wong biasa, tetapi kalau sambungan kita adalah orang-orang mulia, insya Allah itulah yang akan menjadikan kita mulia. Mula perbanyak membaca kitab-kitab semacam tabarukanlah sifatnya. Tabarukan, maka kita akan mendapatkan kemuliaan. Lah mila Imam Haddad menjelaskan tata cara orang suluk seperti ini loh. Cara berzikir mawon diatur. Orang kok sekedar zikir, tetapi ada adab dalam keadaan suci, duwe wudu, lajeng awake nggih resik, pakaiannya bersih, tempatnya juga bersih. Kemudian di tempat sepi, madhep kiblat, awake meneng, nggih, ndingkluk, baru memulai zikir. Tambahan NB supaya ndak ngantuk, tambah kopi. Nah. Mangke ketika zikir semacam niki ra'a fi qalbih lidzikri asaron dhahiran, pasti akan melihat pengaruh yang luar biasa di dalam hatinya disebabkan zikir ngeten menika. Fa in dama ala dzalik, kalau kita bisa istiqomah zikir dalam keadaan adab sing kaya ngono kuwi, maka asyraqat, nanti ning ati kita mencorong, bersinar ning ati kita anwarul qurbi, cahaya-cahaya kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mudah mendapatkan nafahat. Apa nafahat kuwi? Nafahat pemberian Allah sing bangsa batin, karunia-karunia Allah sing bangsa batin. Itu nafahat. Itu berangkat dari niki wau. Lek wis ati niku mencorong. Masih listrik mati, atine tetap tenang. Atine tentrem, ayem. Masih omahe ning pucuk gunung paribasan, tenang. Ngoten, anteng, tentrem. Lah niki karena pengaruh dari zikir menika akan terbuka cahaya-cahaya kedekatan dengan Allah,
wan kasafat lahu asrarul ghaib, dan akan kebuka bagi orang yang dzikir sesuai ketika menetapi adab menika asrarul ghaib, siri-sirine perkara ghaib akan nampak jelas. Mula kadangkala para ulama niku napa Kanjeng Nabi kan dawuh ittaqu firasatal mukmin fa innahu yangduru binurillah. Awakmu wedya karo firasate wong mukmin. Firasah Pak. Firasah niku dadi penglihatan batine wong mukmin, wong soleh nganti-nganti ya. Ittaqu firasatal mukmin fa innahu yangduru binurillah, karena orang mukmin itu melihat dengan cahaya Allah taala, ora kena dihapusi. Nggih, dados artosipun ngeten. Mula awake dhewe dianjurke kapure napa menika nyedhek dateng tiang soleh, mangke wong soleh niku akan memberi petunjuk. Memberi petunjuk. Kalau orang soleh niku wau melihat apa-apa yang tidak kita lihat, kemudian dia memberi saran atau dia mendoakan. Ittaqu firasah. Makanya firasah niku lek ngarani firasat. Yo lek firasate wong soleh karo wong toleh ya beda. Toleh ki ora soleh. Lek firasai wong soleh, wah iku medeni lho. Medeni. Artosipun itu karena orang soleh itu melihat apa-apa yang tidak dilihat oleh orang biasa. Cuma biasanya orang ngeden-ngedeni. Beliau hanya pun nggih dikatah-katahaken mau sholawat. Kadang ngono tok. Dikeh-kehaken mau sholawat, nggih, supados diparingi barokah. Kadang ngono tok. Ora kok ngene, "Beh, iki medeni ki awakmu. Sok sakmene kena cilaka." Ora ngono. Lek ngono dukun. Lek wong soleh ra ngono. Masih roh ngono, dia ndak akan begitu. Dia akan rojak. Nggih, mungkin dadi ora didendeni tetapi napa? Diparingi solusi, nggih. Pun dipun waos dikatah-katahan mau sholawat nggih. Mau sholawat terus ngeten. Wis pun insyaallah selamat. Kalau didongakne karo wong soleh nih, penting niki. Ittaqu firasatal mukmin. Karena orang mukmin niku melihat dengan cahayanya Allah taala. Fa innau yangduru binurillah. Ngoten. Nggih, mula kadang enek kita badhe nglakoni napa ngoten nggih. Meskipun secara dohir apik, kita arep nglakoni bisnis, secara dohir mungkin secara logika wah iki ngene untungnya kathah, tapi njajal njaluk saran, njaluk donga, restu karo wong soleh. Kadang orang soleh kalau melihat wah iki ketoke apik wa asa, mungkin isarai wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Terkadang sing kok rumangsamu apik tapi mengko ujung-ujungnya ndak apik. Orang soleh tahu. Terkadang ngoten. Karena apa? Karena dia melihat dengan cahayanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi wong soleh, wong ahli ibadah, wong ahli zikir, nggih, niku harus begitu. Ngaten. Niki mangke karena ketika orang itu soleh terus zikir dengan adab sing kados mekaten menika, maka akan nampak pada hatinya cahaya. Akan nampak pada hatinya cahaya keagungan, cahaya nure Allah Subhanahu wa taala. Kemudian oleh Allah akan dibukakan kepadanya asrarul ghaib. Asrarul ghaib niku napa? Asrarul ghaib niku siri-sirine barang ghaib. Subhanallah, enak cerita menarik tentang pengarang kitab niki. Beliau secara dohir mboten saged mirsani. Tapi luar biasa kutub, sehingga pada waktu gesangi beliau, hidupnya beliau, ada seorang tokoh. Dia penasaran sapa to Imam Haddad kuwi, kaya apa to wonge, kok masyhuri ra karu-karuan, ngoten. Akhirnya suatu saat dia itu berkunjung ke tempat Imam Haddad. Kemudian biasa pas waktu berkunjung niki di majelis beliau wong soleh, tiang tokoh niki juga hadir, pengen roh Imam Haddad kaya apa. Lalu dia ngremeh ning ngene. Loh,
Lah wong jarine kondang kaya ngono tapi wonge kok wuta ya ngono. Wonge kok wuta ya. Lah berarti wong-wong wis gedhek-gedhekne ngono. Ning atine lho niku. Subhanallah akhirnya pengajian Imam Haddad rumiyin niku wonten diparingi kopi, Pak. Lek kene kan ora to. Maksud kayak kopi, kabeh kayak kopi. Lah wong tokoh sing pengen roh Imam Haddad terus ning atine duwe penyono ngono kuwi, ndelalah ning mburi piyambakipun. Tapi oleh kopi, Pak. Oleh kopi. Lah ketika ngoten niku, Imam Haddad mengatakan ketika pun monggo dipun nunjuk. Mana? Bar ngono, Pak. Imam Haddad mengatakan, si fulan, aja kok ombe sik kopimu. Ilang ana laler ning gelasmu iku. Loh. Tokoh niki mawon sing duwe penyono sing ora apik niki wau. Iku ndak eruh lek ning jero kopi ning jero gelase enek lah. Loh, sing saka kaduan sing jarene wong wuta, ternyata roh, si fulan, aja kok teruske, aja kok ombe dhisik, ilak ana dhisik. Laler ning gelasmu. Subhanallah didelok. Lho mosok to? Didelok ternyata enek laler sing kecemplung teng mriku. Akhirnya dia mengatakan, Masya Allah, sing melek ndak eruh, tapi kok sing jarine mboten saged mirsani kok eruh. Subhanallah. Semenjak itu beliau pun mboten anu malih pun. Makanya Imam Haddad niku lek jenengan delok teng niki teng biografi awal 4 tahun, usia 4 tahun Imam Haddad pun mboten saged mirsani. Tapi akhirnya kalih Allah Subhanahu wa taala menika dipun gantos. Nggih, dipun gantos peninggal dohire dengan basiroh. Enek basorun, enek basiroh, peninggal ati. Makanya kitab-kitab beliau yang beliau karang Risalatul Mu'awanah, Nasoihud Diniyah itu dikarang bukan dengan pikiran tapi dengan hati. Maka qaidai makhraja minal qalb, apa yang keluar dari hati talaqahul qalb, akan bisa diterima oleh hati. Mula lek jenengan ngaji kitab Risalatul Mu'awanah pasangan atine, niscaya akan sambung. Nek atine mboten sambung ora lek paham. Makhraja minal qalb talaqahul qalb. Niku kebiasaane para wali-wali. Nggih, lek ngendikan mboten patek kathah tapi subhanallah masuk dalam hati. Makhraja minal qalbi talaqahul qalb. Niki sirine kitab-kitab Imam Haddad. Pun lajeng sakniki ngenten wa afdalu dzikri makana bil qalbi wal lisan. Zikir niku kan macam-macam nggih. Enek zikir iku zikrul lisan faqat. Zikir lisan tok atine ora. Enek zikrul qalb faqat. Enek zikir ati tok lisane mboten. Lajeng zikir niku nggih enten zikrul lisan wal qalb ma'an. Zikir lisan lan ati secara bersamaan. Lah niku sing luwih apik sing ndi? Imam Haddad mengatakan afdalu dzikri makana bil qalbi wal lisan. Zikir sing paling apik iku menggabungkan antara lisan dengan hati, iku sing paling apik. Lek ora iso ngono, lek kon milih lisan tok apa ati tok, zikrul qalb luwih hati, luwih apik timbang lisan tok. Tapi zikir dengan lisan tok iku ya wis lumayan, timbangane ora. Timbangane ora. Tapi sing luwih apik zikrul lisan wal qalbi ma'an. Bareng lisane zikir, atine ya melu zikir, top itu. La iso. Ngoten. Wa dzikrul qalbi, lah saiki pengertiane zikir ati iki piye? Lek zikir lisan kan genah. Lisane muni subhanallah, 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 la ilaha illallah. Zikrul lisan. Lek zikrul qalb, zikir ati iki piye? Ayyakuna hadiran fihi makna zikri alladzi yajri ala lisan. Sing diarani zikrul qalbi, zikir ati kuwi menghadirkan makna zikir di dalam hati apa yang diucapkan oleh lisannya.
Jadi menghadirkan makna zikir dalam atine. Apa sing diucapne lisan? Ketika lisan muni subhanallah, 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 maka atine menghadirkan kemahasucian Allah. Allah maha suci dari segala kekurangan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lisane ngono, atine menghadirkan kemahasucian Allah. Ketika lisane muni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, menghadirkan keagungane Allah. Allah maha agung, pencipta langit bumi saisine, sing ngatur cakrawala sak monten. Allahu Akbar. Jadi ketika lisan muni Allahu Akbar, atine menghadirkan makna keagungane Allah. Ketika lisane muni Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ketika lisane astaghfirullahaladzim, atine hadirkan dosa-dosa kita. Betapa banyaknya dosa-dosaku, betapa banyak dosa-dosa kula, lan kula yakin lan kula ngerti Allah Maha Pengampun. Ngono. Jadi hadirke. Jadi aja sampai astaghfirullahaladzim, ingkunge endi ya? Astaghfirullahaladzim. Takire kok cilik men. Jangan ngono. Ya. Tapi menghadir niki lho. Jadi nyelaraske antara lisan dengan hati. Lisani astaghfirullah berarti apa yang dipikir oleh hatinya adalah hadirkan, bayangno akeh dosa kita. Ayo, ya Allah, astaghfirullahaladzim. Aku mbiyen nalikane sakmene nyolong timun. Astaghfirullahaladzim, ya Allah, semongkone tanggaku entek. Astaghfirullah. Lah kira bayangno, hadirno dosa-dosa kita. Hadirkan. Terus bar ngono lek wis kelingan dosa-dosane hadirkan Allah, innallaha ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun. Roja. Ngoten lho, niki ngono. Iki jenenge dzikrul qalb. Jadi menghadirkan makna astaghfirullah. Lah lek subhanallah, subhanallah menghadirkan makna subhanallah apa? Kemahasucian Allah. Lek Allahu Akbar, keagungan Allah. Allah pencipta langit saisine, cakrawala planet-planet, sakmono kae iki ora tabrakan mergo keagungane Allah. Allah sing ngatur kabeh. Lho udane lho. Mangunsari udan ngeranti kok ora, keagungane Allah. Ngono ki pancen ya wis diatur kok. Ngono ta? Ya. Terus ya Allah wayah wis pokok ngono lah. Yes. Subhanallah. Lagi ngono Pak. Jadi dzikrul qalb itu ayyakuna hadiran fihi makna dzikri. Jadi sing dihadirin jero ati maknane zikir yang diucapkan oleh lisan. Jadi napa niku jadi selaras. Nek alhamdulillah, alhamdulillah berarti terus pundi? Yang kita hadirkan dalam hati kita betapa banyaknya nikmate Gusti Allah. Aku iso nyawang, lisanku sik kenek tak nggih zikir ku ya nikmat, sikilku kenek tak tekuk ya nikmat, kupingku sik krungu ya nikmat, irungku madhep nang ngisor ya nikmat. Ngono. Masyaallah. Ngaten niku lah. Jadi ketika alhamdulillah, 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 lisane alhamdulillah, tapi atine menghadirkan makna alhamdulillah ya kuwi keagungane kathahipun napa nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge menyelaraskan antara lisan dengan manahipun. Wis. Lajeng iku secara umum nggih, secara umum nisbate zikir sing paling apik nglumpukne antara lisan karo ati. Wis. Kemudian wal afdol sing luweh utama bagi orang yang zikir
Bagi orang yang dzikir sing luweh utama kuwi siri apa jahar, sareh apa banter. Maca napa dzikir. Lah, nek jenengan tanglet sing luweh utama bagi orang yang dzikir, maka jawabane ndelok. Setiap orang berbeda. Al-aslah liqalbi, al-aslah minhuma liqalbihi. Pokoke sing paling apik kangge atimu sing endi? Ngono. Lah untuk mengukur ngene, Pak. Jadi lek ditakoni, zikir sing apik banter apa sareh? Jawabane napa? Delok-deloke ning endi? Delok-deloke ngeten. Ngene ya. Delok-deloke ngene, Pak. Delok-deloke pertama nek cara tak banter nih, atiku khawatir riak apa ora? Ji. Lek kira-kira lek tak banter nih aku khawatir pamer riak, berarti bagiku sareh luweh utama untuk menghindarkan diriku dari riak. Ngono. Yo lek ning pasar sing apik banter apa sareh? Sareh. Pasar kok subhanallah, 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 subhanallah. Lah wong sak pasar padha nyawang iki engko. Bro, obatmu apa entek? Ngono lho ya. Lho ning jero pasar lho, ngono bener Pak. Niki lho. Niki omongan kula niki dasare niki lho nggih. Nah, saiki dalile tak terang nih. Fa in kila lek ditakokne ayyudz zakirin a'zam sawaban adzikri huwa al-adzikru alladzi huwal bil qalb awi dzikrul ladzi huwa bil lisan. Lek jenengan takon sing luweh akeh ganjarane luweh afdol endi? Zikir dengan hati atau zikir dengan lisan? Banter apa sareh? Maka qad ikhtalafas salaf, ulama salaf berbeda pendapat fi dzalik dalam masalah ini. Faruwiya an Aisyah, dipun riwayataken saking Sayyidah Aisyah, annaha qalat, Sayyidah Aisyah ngendika la an azkurallah fi nafsi ahabbu ilayya an azkurahu bil lisan sab'ina marrah. Nek Sayyidah Aisyah mengatakan, nek kula sungguh saya zikir dengan hatiku, zikrul qalb iku lebih aku sukai daripada zikir dengan lesanku, lebih aku sukai 70 kali. Maknanya ngeten. Jadi bagi Sayyidah Aisyah beliau mengatakan la an azkurallah, ini bagi beliau nggih, zikrul qalb lebih 70 kali lebih aku sukai daripada zikir dengan lesan. Saka kene zikir qalb luwih apik timbangane lesan. Tapi waqala akharun, ulama yang lain mengatakan zikrullah bil lisan afdol, zikir dengan lisan luweh utama. Ruwiya an Abi Ubaidah bin Abdullah bin Mas'ud qol, beliau mengatakan madama qalbur rajul yadhkurullah taala fahuwa fi shalat wa in kana fi syuk. Beliau mengatakan selama hati manusia terus ingat kepada Allah, maka dia mendapat pahala ibadah itu meskipun neng jero pasar. Wa in kana fi syuk, wa in taharraka bidzalikal lisan wa syafat fahuwa a'dham. Tapi nek lesan dan kedua bibirnya menggerakkan untuk zikir, itu lebih agung. Loh, saka kene kan ulama berbeda. Enak sing ngomong zikrul qalb luweh apik, enak sing ngomong zikrul lisan luweh apik. Terus jamek maneke piye? Maka dijawab, dikatakan dijamekne wasawab indi anna ikhfa an nawafil afdal min duhuriha liman lam yakun imaman yuktada bihi wa in kana fi
mahfalin ijtama'a ahluhu li ghairi dzikrillah aw fi sukin wa dzalika annahu aslam lahu minar riya. Ngoten. Dadi niki nek menggahipun tahqiqe nggih, lek kita niku zikir dhewe tur duduk tokoh, artinya kita tidak diikuti, maka sing apik napa? Sing apik kita zikrul dengan qalb, zikir sembunyi, aja kok banterke. Iku sing apik lho ya. Iki ngomong sing apik. Lek dhewe buanter apa ya ora oleh? Ya oleh. Tapi sing apik nek kita dhewe tur kita ndak ora mimpin jamaah, sing apik sarehno. Untuk apa? Supaya luwih selamat ini daripada supaya selamat saking penyakit riya. Riya iki pamer. Ngoten. Pamer. Terus waqala napa? Waqat rawaina min hadis Sa'id bin Abi Waqqas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol khairu rizqi ma yakfi wa khairu dzikri al khafi. Kanjeng Nabi dawuh saapi-api rezeki sing cukup senajan akeh. Cukup wis pokok cukup. Khairu rizki saapi-api rezeki sing cukup, rezeki sing dadekne cukup. Khairu dzikri saapi-api zikir sing khafi, sing samar. Lah, tapi waliman kana bil khala ayat kurallah bi qalbi walisanihi. Jadi karepe ngeten, karepe nggih, karepe intine ngoten wis dari paparan yang panjang menika itu intine lek sing apik, lek ditakoni zikir sing piye sing apik niku? Sareh apa banter, terus sing samar napa sing ngedeng? Jawabane ya ndelok-ndelok ngono panggan. Lho lek kalau orang yang dzikir itu imam, tokoh nggih, tokoh mimpin jamaah kok dzikir kok kolep kok dzikir nggih. Yo makmume yo ngantuk-ngantuk niki. Iso ndingkluk-ndingkluk. Ya ngono banter. Afdhalu dzikri la ilaha illallah. Ya ngono banter. Aja enggak dzikir. Ngene tok. Apa kuwi Mang? Apa dzikir apa ki ya? Dzikir ati. Oh ya ruwet ya. Makanya jadi imam tokoh diikuti ya dibanteraken. Utawa sing mboten khawatir riya nggih. Tapi nek awake dhewe kita zikir dhewe, zikir piyambak gitu, di tempat yang sepi nggih, maka zikrul qalb atau zikrus sirri luweh apik. Ngoten lho. Jane cara dhewe ngono buwanter la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dhewe buwanter ngono oleh apa ora? Oleh, tapi sing luwih apik sareh. Jadi makanya teng mriki dikatakan napa? Wal afdal lidzakir, sing luwih utama bagi wong sing dzikir, baik itu sirri napa jahar, zikir apa maca sing apik al aslah minhu mali qalbi. Wis deloken dhewe atimu sing luwih penting kira-kira sing ndi. Ari kon delok posisi niki wau. Nek kira-kira ning panggonan sing ruwame ning pasar, terus napa khawatir mengko lek banter riya utawa disawang wong, ya wis dikira sareh biqalbi mawon. Ngoten. Dadi tapi lek pas dhewe atau pas ngimami jamaah dadi imam tahlil ya bantero. Nggih. Tapi lek pas anu dhewe dzikir dhewe gitu, di tempat sepi dzikir dhewe lho, ya wis sareh. Nah, itu artinya sesuai dengan keadaan. Wis. Wa dzikru huwa al-wirdu daim al-mustamir. Sing diarani zikir kuwi wiridan sing terus-menerus
yang dilakukan secara terus-menerus. Niku jenenge zikir. Lek wirid niku napa? Wirid niku membaca maos suatu bacaan tertentu dengan terus-menerus. Niku wirid ya meh padha dengan zikir. Jadi wirid niku membaca bacaan tertentu, mbuh bacaane Quran, mbuh bacaane sholawat, mbuh bacaane zikir yang dilakukan secara terus-menerus. Iku wirid. Wirid itu sesuatu yang terus-menerus. Enek wong maca Quran terus-menerus istiqomah kuwi ya wirid. Mula wingi kan didhawuhne kita. Napa niku wayam bagi ayyakuna laka wirdun min tilawatil Quran. Jenengan maca Quran bar maghrib istiqomah kuwi ya wirid jenenge. Terus lho maca Quran kok wirid, ya apa wirid itu apa? Wirid itu membaca bacaan tertentu. Bacaan tertentu niku ana kalane Quran, ana kalane sholawat, ana kalane ngaji ngene iki tertentu. Kita istiqomah setiap Selasa karo Senin Selasa ngaji niki iki ya wirid. Tapi wirdun min ilmin nafi'. Mula teng mriki lak didhawuhne mangke, wirid niku kathah. Jadi enek sing wiridun niki lagi zikir. Enek sing wirid berupa ilmu nafi'. Wirid yang berupa mikir-mikir ya enek lho, Pak. Mengko bape enek faslun wayambangi ayyakuna laka wirdun minat tafakkur. Lho tafakkur iki lek terus-menerus istiqomah kuwi ya wirid. Ngono lho ya. Jenengan pahami wirid ya apa? Yo zikir ya meh padha pancen. Nah cuma lek wirid secara lebih umum ngoten. Jadi wirid itu pokoknya sing membaca bacaan tertentu secara terus-menerus. Ana kalane wirid itu yang berupa tafakkur, ana kalane qiraatul ilmi ngaji, ana kalane maos Quran, ana kalane ya berupa zikir. Ngoten. Niki ngoten. Niki niki ngoten niku. Enek sing wirid niku berupa salat. Nggih. Tsumma innal aurat, summa innal aurat takunu fil aksar salatan naflin. Wiridane wong-wong saleh iku, wiridane wong-wong saleh sing akeh nglakoni salat sunnah. Innal aurat iki jamake wirdun. Wirdun jamake aurat. Itu akeh-akeh berupa salat sunnah au tilawati Qur'anin utawa qiraata ilmin ngaji ngene iki. Iki ya wirid lho, Pak. Au zikrin utawa wiridan berupa zikir au fikrin. Kitab Risalatul Muawana halaman 23 nek kitab kula. Niki. Niku enten niku. Summa inal aurat takunu fil aksar salat. Dadi sing diarani wirid niku macam-macam wirid niku. Ana kalane salat sunah, ana kalane maca Quran, ana kalane ngaji, ana kalane zikir, ana kalane fikrin, tafakkur. Lah mangke disebutaken masing-masing. Wis. Ngoten. Lajeng wa afdal wa dzikru wa al-wirdu daim al-mustamir fajtahid alla yazala lisanuka radban minhu fi kulli hal. Berusahalah empun ngantos lisan kita niku fajtahid berusahalah supados lisan kita niku selalu basah berzikir kepada Allah fi kulli halin. Karepe anjuran usahakan lisan kita basah. Basah zikir setiap saat. Lho kok basah? Ya maknane terus menerus lisan kita kan zikir. Kecuali waktu-waktu ketika wiridan sing mboten mungkin untuk mengumpulkan antara wirid dengan zikir.
Contone maca Quran, wirid berupa maca Quran. Lah niku karo zikir ya angel. Sing penak ketika maca Quran karo tafakkur, lesane muni, atine memahami makna. Ngoten menika qiraah wa tafakkur. Nek qiraah maca Quran kan sing penak karo napa? Tafakkur. Kal qiraah wa tafakkur. Wa takunu fi hadhil ibadat wa ghairiha minal qurubat dzakiran lillah bil maknal am. Nah, ketika kita maos Al-Qur'an sambil mengangan-angan maknane, wis kita berarti di samping wirid berupa Al-Qur'an, sak maknane kita ya zikir tapi dengan makna yang umum. Artinya makna yang umum maca Quran kuwi ya termasuk zikir. Wala taktasiru ala nau'in wahidin minadz-dzikri. Terus nek zikir niku apike aja mung siji tok lafate. Aja mung siji tok lafate. Terus piye sing apik bal yambagi ayyakuna laka min kulli nau'in wirdin, bahkan sing sae menika ketika kita zikir niku ya di jenise niku sing kathah. Ya kadang subhanallah, kadang alhamdulillah, kadang la ilaha illallah, kadang astaghfirullah, kadang sholawat, ngono lho. Macem-macem. Tujuannya apa? Supados satu, kita mendapatkan keberkahan masing-masing jenis zikir. Lha mung sitok ya kursi tok ngono lho. Meskipun afdalu dzikri la ilaha illallah, tetapi lek iso aja mung la ilaha illallah tok zikir kita. Ya kadang enek astagfirullah, enek subhanallah. Mula kalih para ulama jenengan nek malam Jumat dijak zikir sing macem-macem al musamma bitahlilan. Ya ta? Lho tahlilan kuwi lho. Lho tahlilan niku lek jenenge ngono, Pak. Maca la ilaha illallah. Tahlil lho. Niku saka fi'il madhi halala yuhallilu tahlilan. Apa artine? Maca la ilaha illallah. Tapi ketika disebut nggo tahlilan, ora mungkin mung imame langsung afdhalu dzikri la ilaha illallah, ora. Ya kadang enek maca subhanallah, enek astagfirullah, enek sholawat, ngono lho. Enek la ilaha illallah. Ngene iki cara balaghah jenenge majas mursal. Apa, Bu? Apa kuwi? Telo ya dionceki terus di goreng jenenge napa? Klothok. Nah, klothok iki telo digoreng. Dadi majas mursal niku itlaqul juz wa iradatil kul. Ngono. Dadi mengucapkan sebagian tapi sing dikarepne kabeh. Ketika kita ngomong tahlilan, meskipun maknane maca la ilaha illallah, tetapi sing dikarepne ya enek subhanallah, enek astagfirullah, enek sholawat, macam-macam. Ngoten jenenge majas mursal. Padha karo niki, bulan Muharram niku bulan Suro nggih. Suro kuwi asline kan Asyura. Suro akhirnya wong Jawa Suro. Asyura iku artine tanggal 10 Muharram. Suro kuwi asline tanggal 10 Muharram tok. Asyura itu tanggal 10. Lek tanggal 9 Tasu'a, iya ta? Asyura. Tapi karo wong Jawa Suro kuwi didadekne jeneng bulan Suro. Ngono to? Padahal kuwi asli maknane tanggal 10 Muharram. Ngono ki jenenge majas mursal. Padha karo tahlilan maknane maca la ilaha illallah tapi isine macem-macem berbagai bentuk zikir. Jadi siji manfaate kon merno-merno zikir niku supaya setiap zikir macam zikir kita dapat keberkahan. Mula sing akeh jenise. Lalu sing nomor loro tujuane ben ati kita mboten waleh. Ngono lho. Ben ora waleh. Mula dikatakan ning hikam
Syekh Nataillah Sakandari dawuh mergo Gusti Allah ngerti neng awake menungso enek sifat malal, sifat bosen, basa Tulungagunge waleh. Mula lawana bihi taat, maka Allah membuat ibadah ki macem-macem supaya ben ora halah wong mangan mawon lho Pak. Ayo mungguh jenengan sing paling enak apa Pak? Sate. Lek mben dina sate ya waleh. Sarapan sate, makan siang sate, makan malam sate, sesuk ya ngono. Sarapan sate. Kira waleh mboten? Alah mblenger. Ya kadang sate, kadang sego pecel, kadang sayur asem lah ngono lho. Lah zikir ya ngono. Diwerna-werna, nggih. Sakniki wis jam 7:30 punjul 10 wayahe cekap. Donga dinonga muga-muga kita sedaya pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kita sedaya keluarga kita tiang-tiang sing kita tresnani muga-muga ditakdirke Allah pinaringan nasib sae fid dunya wal akhirah, tangsa angsal kawelasanipun Allah, angsal rahmatipun Allah, nggih. Muga-muga sedaya dosa-dosa kita disepuro kalih Allah, amal ibadah kita dipun tampi, lan nalikane sewaktu-waktu kita dipundhut Allah mugi-mugi kanthi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma arzuqna ya Allah ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'i. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.